Bisa belum makanya ngatake akeh banget. Sing anu judul anu ngumpani sapi akeh. Oh. Oh sing bakul cilok. Orang anggok. Anak kelasnya. Orang anggok. Anak sih seneng mari kowe. Iya. Ya anak ya. Kumaha teh anak ayune ayu. Anak ayune ayu bot. Kere bocah anu koyo cilik teh. Kadewe kan bakal ayune. Bakal ayune jaluk nomormu. Jangan diberuper. Omre tenan. Jadi ini nih kan dilomborin nang bocah cilik. Munggo mari mantan koyo. Munggo mudun melu mudun. Munggo melu munggo. Alkasnya nang samping nang steker. Bocah nang isor banget goni yo nang gayung gue tok nguri. Rekor ga sekang minimu maring koe maring anake. Nah, ke sampe suku. Satu suku we ora oli. Tekan cangga tekan. Gue ora oli bocah lagi bocah. Kenapa ora kakek lo? Kenapa amat? Lah kowe kayane payu nang padang kaya pantangan. Borong ora nasi ngelom. Borong-borong ngelom. Set. Ora ora payu. Pacat. Kan diuber-uber ngono doyan ora. Kayak